Duh, awan-awan ini biasanya bursa-bursa yang kena rame. Wis do kerja, gawe golek pangan dhewe. Aku ngene pengangguran, ini enak ngopo. Ya juga kotornya pola sapon sik lah. Wis, harus sih. Sore ndak ayu kok. Duh. Iki bocah biasane dene omah. Saiki wis do kerja. Gawe dhewe, golek pangan dhewe, omah wis sepi. Wis jan. Dhewe ngene nang mek blo wae sing kerja. Kopi ning wis goblok iki enak. Assalamualaikum, Dik. Gomblo ning ndi, Dik? Waalaikumsalam. Kowe gomblo. Jenenge aku iki digomblo. Jenenge digomblo. Jenenge api-api kok. Ya ngapurane, Dik. Aku ki biasane ning jaba ki ngundange gomblo iki, Dik. Ya wis, napa jebolane melu. Dalane cemplunge kali tengah kowe main-main kowe. Wah, sampeyan kowe wong aku tentara langit ya main-main to, Dik. Wes iki sampean ngaman tak kembang ben ra ngamuk. Nggo pemene kembang. Ya oke cemilan sampean ya ora apa-apa, Dik. Lah gomblo ning ndi, Dik? Ya ning jero kowe nggih apa mbok celekno dhewe ngono to. Ya, Dik. Ya. Jasa iki. Kayak jeneng api-api ya bundane gomblo. Ini pakne bingung. Blo, gomblo. Tangi blo, ra usah unggap-unggap kowe, blo. Blo. Ya, brus wae kene omahe wong barang sandal sana. Ayo wong tentara langit teko ya umbrus wae to. Ya wis, Jeko. Yo. Piye ana apa? Ya biasa tong didolani kancane kok malah unggap bae. Lek lemeng pontang. Ya biasa ning kene iki. Golek kopi, apa ngono ra. Ngono Kene istirahat kok. Ngerti wae kok. Ini aku malean. Kita sih nek yang ngeren iki mesti ora duwe duit. Lah, kanca pengertian ki apa ya kono kuwi wis arep piye meneh. Mosok aku arep ning kae kono kae, saya cetil kono kae. Mending rene ra ngerti kanca. Ya wis, ngerti kancane iki lho sak wen-wen ra gal ki ngelak iki. Ya wis, delok tak geke. Yo, Mas. Wis. Kuasai kowe. Wah, tentara langit tak kuasai. Suwi men ya kae. Guru-guru penyu. Guru menceri. Sak wen-wen kae tinggal turu wae lah. Oh, Dedi sedengane Dedi juga.
Kayak banget. Iki tanda tanganku iki larang iki. Wis rasa kene. Lagi pengen sampean. PN. Oh, matur suwun ya, Mas. Foto-foto siap, foto dulu. Sik ra tak medene. Oh, iki siap. Mantap, tanda tangan YouTuber iki. Gantian, Bro. Bro, foto siapku. Rasa kurang rasa. Oh, iya wes yo. Oh, tanda tangan, Bro. Pas. Piye. Ya Allah bagusnya. Foto lah. Wis kene ra, kene. Di loro telu. Ini tanda tangan. Gede apa cilik? Budi kok sampean. Wah, matur nuwun ya, Mas. Terus. Enggak. Wah, rambutnya sampean nah. Sunggati sik ra, sunggati sik. Berapa? Gede apa cilik? Sip, oke, siap. Aduh, enggak. Mas. Apa? Cok, tanda tangan, Mas. Tanda tangan. Heeh. Begini sing gede. Oh, tapi Foto saya kok. kene ra. Enggak. Wah, iya. Foto Mas. Era. Oh, kasih kurang cetok Mas. Ben cetok kok masa depannya sama sama. iki. Ucul warang iki. Sing ya oke. Sing cetok Mas, ben kok masa depannya sampean Mas. Sun Mas. Enggak.